Siapa kan? Iya, aku dingin dah. Ning lungane mau ora sama. Tapi ku yang masa iya ya. Siapa ya? Aja-aja begal kok nih. Awas kan. Sisipaan gitu. Iya. Laka, laka susuan laka. Cari kaya. Lungane ku ngewes. Iya sih. Lungane ku ngewes. Wes. Pada baik. Oh. Hari lunga ku. Iya. Kayak Raden Ganas Bengen kah? Raden Rodak Duliana kah? Suara doglong. Iya. Lungane mangkonon engklok, engklok. Waduh tuh. Tapi siapa ya? Nun, Nun. Siapa ya? Tapi orang kenal Raine Madika Mama. Dikenal. Orang kenal. Oh, sering dikenal mana? Kayaknya bolak-balik bah, kayak orang lagi goleti kah, goleti apa, konon kah? Iya. Aja-aja mau goleti duitnya murah rasanya. Kayaknya mah. Apa sih? Ayo goblok. Kita lihat sendak. Kuning goblok orang kan itu gamben. Agak tenang gak ketemu karo wong lanang. Iya itu. Non. Belum belum akan aku. Ayo turun. Meneng bae. Sing ngomong-ngomong yang anda. Kan ditengkur dulu. Kuno. Iya. Nemen deleng wong wadon kayang kayang kayaknya maya. Hai. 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 Hai ya alas sudah. Bangun. Iya masalah. Apa nak? Bangun. Apa kamu tahu? Mama. Iku audio udah rusak. Casingnya mah bagus. Audio udah rusak. Kitanya ke priwe sama Aurek ya. Sanggaman sedikit mah. Bos ngendut. Beli. Ngomong apa dari makan ya? Kita ya. Oh, siraku anak kita ini kena bolak-balik ku, sira ini kena baik. Menang baik, kononnya. Mau menang baik. Bang, aku ora bisa. Bukan salah ngomong kita tuh karo beguku. Tangannya baik. Bang, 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 wah, bang, bang, kita mana ya bro, baru bolak-balik. Tuh ya, wonge banget. Kita tinggal pakai nih disentrek-sentrek baik jangan angannya. Eh, waduh teh. Wong begum bakal ngerti-ngerti kupurik ya. Iya. Mbak, mbak, meneng kene siraku ya. Rok nak kita arep ngomong, mbah, arep ngomong tanyaku ya. Sampeanku ganteng mbah. Siraku ganteng siraku. Enang apa? Mbah, begu. Beli ning basa padepokan. Ngomong paduban. Ngomong ini. Sira mah pendek, sira mah pendek. Tunggu aku jebong jero. Pensa prangsen mah beli ngerti. Begu-begu gah. Lah lah kiri kuno. Ya artinya kan wong begu gede gemoyoki. Pringan sing ora begune. Wis bagian wong pesak mah ya bae. Nah, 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 aku mah, aku mah, aku mah. Ayu-ayu edan begitu. Melas temen ya. Tiwas bocah dhuwure beli umum karo batur. Cungur ya embuh lagi bayine ketupak apa. Bocah kira ada gangguan kejiwaan ya. No. Aemah. Gara-gara ngerjani. Mau kubegu-kubegu-beguan ya. Sing ngarani begu sapa? Ari mau sampean bang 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 bang. Maksudnya apa sampean ku? Disangkane isun sing ngomong. Iya. Beli weruh ning tumpal pojok kana ana wong lagi rancak kayu. Kah wonge sing ngomong. No, no. Ada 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 apanya? Duduk mantep, mantep. Mantep. Buka. Wong kuwen sing ngomong kono. Mana aja melu-melu. Ari apa-apa aku. Rombongan Ahmad Yani. Sampai kita nek keringetan. Saking beli bisa tak bisa-bisa kena. Lagi apa ndo ayo? Lagi ngadeg. Lagi nonggoni rakine tando ayo. Ora duwe laki. Ora. Masih dewekan tengah wengi pinggir kali Cigambreng sing ambane beli kira-kira. Pokat lagi janjian karo demenane. Demenan-demenan maning. Ora duwe demenan, Mas. Beli duwe demenan. Ah, demenan-demenan kono ora dikawin. Jadi ya. Semene ayunya beli duwe demenan. Lah kita malah kasih demen. Semono bocah wadon kumut-kumut. Ora duwe demenan. Rambutnya kosi lurus. Iyalah, tapi semuti. Apa kudu disemutin tuh? Tes disemutin di salon kan? Disemutin. Iya kok. Jadi masih lenguan. Masih lenguan. Durung duit demenan. Asli emang masih bocah ya. Masih bocah. Emang pira umure dong? Umure? Iya. Di sekian ku nembe 20. Yang lagi tahun-tahunnya sangat sekiannya 20. 20? Iya. Berarti beli beda pira karo isun bocah wadon. Sampeannya pira umure? Ya kakang gak durung sepira nok. Pira sih? Nembe 22 winginane. 22? 22. Winginane 22. 22 embe direncanane ku 23 nok. Iya. ulangi dewek. Hari kakang mau ulang tahun aku seminggu kepindo ya. Rajin temen. Beli mengkonon. Rasa kaget lan penasaran lagi enak bolak-balik ning pinggire kali Cigambreng lantaran lagi goleki sesuatu tapi kok ana bocah wadon dewekan setelah tak takoni bocah mau bokat lagi nonggoni laki jawabnya beli duwe laki bokat janjian karo demenan jawabnya durung duwe demenan. Ora. Terus lagi apa nih pinggirnya kali Cigambreng tuh aja? Lagi mancing. Lagi mancing. Iya. Tengah wengi. Dewekan. Dewekan baik. Beli wedi tandu ayo. Beli wis biasa sih Mas bolak-balik ning kene. Wis biasa. Kok dingin. Kayak-kayaknya timbul makin penasaran kakang. Apa sih? Keberatan apa beli? Lamun kakang pengen weruh sapa jenenge dua ya. Pengen kenalan? Iya. Mangga. Rambut kasih. Rambut kasih. Iya. Saka pundi rambut kasih? Sing Padepokan Girinata. Padepokan Girinata. Iya. Oh, mengkonon ya. Rambut kasih. Hari sampean siapa? Isun Raden Sangsang asmane isun. Raden Sangsang. Raden Sangsang. Saka pundi sampean? Saka wilayah Kedongdong doayo. Kedongdong? Iya. Kedongdong ku wilayah ndi kono Mas? Luwih tepate ning lembah Gunung Koneng yaiku wilayah Kedongdong tempat manggone kakak. Lembah Gunung Koneng. Ya. Sampai teka ning wilayah masih lingkungan Padepokan Girinata, tepatnya nyelusuri kali Cigambreng. Merasakan teman kula ndelengaken sampean sing mau. Mungkin timbul rasa tambulan penasaran maring dirine rambut kasih. Kok kenapa Raden Sangsang bolak-balik mondar-mandir kaya wong sing kebingungan. Ya memang bener, lagi bingung lagi keder Raden Sangsang tuh. Kesasar ya. Beli kesasar. Terus nang apa? Bingung lan kedere diri Sangsang lantaran ana sing digoleki, ana sing ilang doayo. Ana sing ilang? Ya. Oh, duitnya murah ilang. Dudu duit sing murah. Apa nih sing ilang ngono Mas? Dudu goleki benda milik pribadine Raden Sangsang. Oh, sing ilang benda milik kabeh santri sing manggon ning lembah Gunung Koneng, tepate ning Masjid Kedongdong tempat manggone Kakang Raden Sangsang doayo. Barang milik kabeh santri. Ya. Oh, santri sampeane duwe santri. Ekene wong bebarengan. Oh, ndeke wong bebarengan. Tapi orang mantap dadi apa? Rasa kedere Raden Sangsang seakan-akan hilang seketika. Setelah Raden Sangsang ketemu karo rambut kasih. Bisa memang ngono. Ya beli. Maksudnya kaya-kaya nembe temen Raden Sangsang ketemu karo bocah wadon, dudu cuma manis adem ning wandan rupane. Setelah tak takoni, kok kayane rambut kasih bocah wadon sing apa anane? Iku sing dadi rasa kalbu Raden Sangsang rambut kasih. Iya rambut kasih mawong emang kene Mas. Ya sederhana, terus ya mangkenen, ya mangkenen lah anane konon kah? Tapi memang becike mengkonon doa ya. Konon ya Mas. Wong wadon aja sampai kegawa pergaulan sing ora-ora. Iya benar. Ya lebih becike dadi dirine dhewe doa ya. Iya benar Mas. Benar sih. Kula ge seneng delengaken sampeanku. Kagum. Kagum. Sampean wonge doglong, wonge janing, ya lenjangnya bening, mlakune gagah. Duh. Mau ke kaya siapa aja karena melakunya? Kayak rodak je ku jaret anjak. Wong di rodak. Wong orang anyar sukra. Oh iya iya iya. Salam kanggo rodak doa. Oh ya kakakku wong aku bakal pengen kirim salam karo doa wong wis akhirat. Oh iya iya iya. Oh ya bapak ilok menggugah selera, menggugah rasa. Rambut kasih. Dalam. Setelah perkenalan mau kaya-kaya Raden Sangsang pengen lebih adoh catur gunem kelawan rambut kasih. Mangga, mangga. Beli keberatan. Boten mumpung akeh waktu kok rambut kasih. Beli ganggu ning waktu lan kegiatane. Sama sekali ora. Tapi sepisan maning kakang perlu takon doayo. Ya. Sipate Raden Sangsang wong sing seneng kelawan sing arane terus terang. Apa maning terus terangi Raden Sangsang mengenai perasaan. Bagus-bagusnya wong lanang ya iku wong lanang sing bisa ngutarakaken perasaane dhewek kelawan apa sing dirasakaken tanpa ana imbuhan liyane doae. Kono. Ya syukur kula lagi seneng ning wong lanang sing gelem terus terang, Mas. Tapi beli nyinggung. Ora. Beli nyewot mangkone. Nyewot apa kulane? Oleh lamun kakang terus terang. Angge terang-terangan. Setelah kakang weruh kelawan jawabane rambut kasih yen rambut kasih wanuja sing durung duweni garwa, bocah wadon sing durung duweni sesandingan masih lemuan paribasane. Kakang perlu ngomong doa ya. Mangga ngomong apa? Yen terus terang wiwit perkenalan sing pertama, pandangan sing pertama, ora terpungkiri, ora bisa dibohongi, Raden Sangsang naruh perasaan demen karo rambut kasih. Akhir-akhir pada ngantuk ibu-ibu nih ngarep ibu aja ngantuk sih bu. Kita nek kalau ditonton ibu maaf. Pasti kakang cepat pinggirnya aku. Ini hampir pada melek. Kaget ya? Kita sih ngomong gue kaget. Aja saya buat rambut kasih. Dudu sewot mas. Artine nembe pisan ana wong lanang sing terus terang ngomong demen ngomongnya langsung ning ngadepan. Emang biasanya beli rambut kasih? Ya beli, maksudnya men belum pernah ana wong lanang ngomong demen kudu durung pernah. Jadi Raden Sangsang wong lanang sing pertama. Sing pertama sampean tuh. Sampai-sampai rambut kasih kaget. Kaget bulan nikah. Tapi biasanya ini rambut kasih ya. Ning kana-kana baka ana wong lanang ngomong demen, ngutarakaken perasaan ya kudu dijawab rambut kasih. Oh kudu dijawab. Iya. Oh iya. Kenapa sampeannya demen? Kulanya kudu jawab. Kudu dijawab rambut kasih. Lamun bener sampean demen, terus ning rambut kasih, kula gan pada mas. Pada? Pada. Maksudnya pada? Ya pada seneng nih sampean, rasa demennya sampean tak terima kan mas. Hah? Oke kita nih, bokatku beli harapan balas dendam. Kudu bae balas dendamku. Jadi diterima rambut kasih. Diterima Kang Mas. Temenan rambut kasih. Iya temenan. Tadi cinta lan perasaannya rambut rambut. Raden Sangsang beli bertepuk sebelah tangan rambut kasih. Kang Mas. Saking deg-degane Kakang Raden Sangsang rayu. Sampai ada demen, kulane gan pada demen Kang. Beli guyonan rambut kasih. Bisa dibuktikan. Kalau cara apa buktikan ya mas? Kakang watir aja. Watire? Sebab bature kakang akeh sing dadi contoh. Apa kudu? Tiwas naro demen, naro cinta karo bocah wadon sampai bleg-blegan, wis korban ning segala-galane, wis kepatiwasa demene, sing akhirnya ditinggal kari, gawe lara ning wong lanang rambut kasih. Kayang konon sampeyan watire. Kakang rasa watir. Mudah-mudahan kula mah beli kan mas. Ari wong wadon si apa wong lanange? Kono. Ya iya. Toliana apa kono rambut kasih? Ana penyuwunan lagu. Nyuwun lagune Lintang Raina. Kanggo anak Arzon Ciburak. Anak-anak Arzon Ciburak nyuwun lagune Lintang Raina. Nah. Nah. Kanggo sedulur kita kak. Sapa je mau ke sing tuan rumah kakang? Iya. Anak Mamae Malak. Mamae? Malak. Malak. Mamanya Intan. Terus? Allah Kang Mas Selang Kuning. Aa Selang Kuning. Aa Selang Kuning. Sing sapa maning kono rene. Ki majikan nom, papai Agit, mamai Agit, Mama Gilang, Ibu Ramdan, Mama Izi, majikan Tuan Geding. Raji. Halo. Kabeh pinyuwunan tentune bakal nyakseni pinjalukane kita wong loro. Tapi luwih becike sementara kanggo pertemuan sing pertama. Luwih becike hubungan kita kudu didasari saling setia kelawan sumpah sing kudune diucapaken bareng-bareng wong loro raya. Maksud sampean sumpah setia? Ya bareng-bareng ngucapaken sumpah setia raya. Iya, Mas. Kok kaya wong bingung? Yang kasih. Kira yang gini. Iya, masih lo kan beli kelingan. Sing dadi saksi elop setia ning endi bae anane. Kanggo KBS seluruh dunia. Kanggo member tercinta. Iya benar. Iya. Ayo kanggo anak Arzon Cipurat lintang rayunane masih pending ya. Rambut kasih. Salam Pak. Mumpung sepi wong pertemuan kita wong loro aja sampai ninggalaken rasa kekecewaan sepengarep gue. Mudah-mudahan beli kata perkembangan sing indah diakhiri udah karo keindahan kata. Wis kemudian kono. Kakang kula sampeyan dawuhe wirang kuwatir sampeyan bohong kula isin kana wong mamai Kanggo aku kanggo mamai mama mamai mama mamai mama mamai mama mamai mama pribe maksude mamai mama kakang Matur pisan bahase isin wirang karo sapa aku setia. Kula nikmatin sampeyan ingkar sing janji sampeyan ayu ngomong beli sampeyan kula kepingin sing cinta. Yen beli percaya kakang mah wani disumpah jiwa lan raga mama adi demi cinta kakang pasrah aja isin-isin wong ayu pasti dikabul. Coba perlu ngomongan bari ati kakang bunga apa sih jadi pikiran. Pengen kawin aja watir rambut kasih setelah kita wong loro bareng-bareng ucap sumpah setia. Mamai Adi matur sembah nuwun. Aku Alvin ke Alvin, Mama Nanda, Mama Reva, sebelum Dongol wong ganteng, dongol wong ganteng. Wong cangkring sing dadi saksi. Ngomong pribe maksude kakang keder pisan bahase isin wirat harus apa mamang aku setia. Kang Mami musik ada di Taiwan. Kang Mami, Kang Mami musik ada di Taiwan. Kang Mami musik ada di Dipercaya kakang mah wani sumpah, jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah. Isin-isin wong ayu pasti dikau. Coba bruk ngomongan bari ati kakang bunga, apa sih gak dipikiran? Kulane ing Jadi Halo. jadi pengen dilamar aja. Pengen dilamar. Mengkonon Ray. Terus kawinan. Sesuai sumpah lan janjine kakang, kakang ora bakal tinggal waktu bebarengan ketemu kakang-kakang kelawan Sudarma wong tuane rambut kasih. Ayo bebarengan. Ayo Ray. Yuk, ya. Hadirin yang berbahagia, subuh